Tertotok moni. Iya. Oh, dedamu. Dedamu. Jadi dedamu ya pas, pos, pas, pos. Angger tertotok moni ini tuk. Oh, tuk ya. Angger itu moni. Angger dedamu moni. Dedamu moni ini apa moni ini? Yuk. Mau jalan perpisahan. Dinada
Kepengen enak anu wayahe wayahe udan kepengen ngopi bae. Mas. Kepriwe? Deneng gelasnya pada borot. Ora ana gelasnya. Ora ana. Ora ana. Anane mung ledeke. Nggih, mangke dipun tenggo mali juragan tahu wong siki aja te juragan tahu ya nang wedhek Mas anggane isin-isin. Dari kaim kae singki lurusan nyoke Pak Haji kae. Urung munggah. Mbok iki kenang indah apa nyong begumun apa desember ya. Ora tau-tau nek. Ora tau-tau nek biasane kae paling sregep dhewe. Iya biasane ora. Hooh. Mau jalan. Yo pisah. Oh.